Ngaturaken salam tentrem rahayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Senin 18 Mei 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Berkah kasarasan kegiatan tuwin kawilujengan Gusti paringaken ing dinten menika. Lan sumangga sesarengan kita sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti. Kanthi bekto manah kepaing raos syukur lan pingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kidung pasamuan Jawi 1116 sak prakara kang pantes. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika inggih saking serat setunggal Petrus kawan ayat setunggal tumugi 6. Dadi sarehne Gusti Yesus Kristus wis nglampahi sangsara kedagingan
Mulane kowe iya sikepa kegaman pikiran mangkono. Amarga sapa kang wis nandang sangsara kedagingan iku wis mareni anggone nglakoni dosa. Supaya wektu kang isih ana aja kanggo nuruti kepincuting menungso nanging mituhu marang ing karsaning Allah. Jalaran wis cukup suwene anggonmu nindakake kekarepane wong kang ora wanuh ing Allah. Kowe wis padha nuruti ubaling hawa nafsu werna-werna, pepinginan, mendem, jibar, jibur sarta nyembah prahala kang ora keparengake. Merga saka iku kowe padha digumuni, dene kowe padha ora melu nyemplung ing blethokaning pamblasar iku uga karo wong-wong iku teman kowe banjur padha dipitnah. Nanging wong-wong iku kudu padha ngunjukake panjawab marang panjenengane kang wis mirantos bakal ngadili wong urip lan wong mati. Awit iya iku perlune talah wong mati ya wis padha kaundangan Injil supaya padha diadili ing kedagingane kaya menungso kabeh nanging mungguh ing roh bisa urip manut karsaning Allah. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaring sabda dal menika mumpung isih ana wektu. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Wekdal nitih kendaraan lajeng wonten ing prapatan menika wonten bangjo. Lampu murup abrit. Tasih wonten tiang ingkang sami nerak lan ngeblas. Boten puru nenggo rumiyin. Alasanipun mumpung boten wonten polisi ingkang jagi. Monggo menawi nerak lampu bangjo boten perkawis, boten wonten polisi. Nanging menika saged kedadosan wontenipun tiyang sanes ingkang kadamel rugi utawi malah badhe ngrugekaken dirinipun piyambak. Margi kesesa mburu wektu tiyang sami tumindak boten leres. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, seratan menika paring pitedah supados wektu menika saged kita ginakaken kangge nindakaken perkawis ingkang sae lan leres. Sampun ngantos tumindak awon, tumindak ingkang sembrono, lan tumindak ingkang buru sak senengipun piyambak. Injawe tiyang Kristen menika gesangipun sampun katebus saking dosa. Injih saking bagaranipun Sang Kristus Yesus. Lan samangke tiyang Kristen menika sami ngrasuk gesang enggal peparingipun Gusti. Tentu ingkang dipun lampahi samangke injih pagesangan ingkang sae lan leres sarta ingkang mituhu kelayan karsanipun Gusti. Temah lampahipun gesang menika mboten namung bener nanging ugi ngener kelayan margi pitutahipun Gusti. Kani mekaten gesangipun tiyang Kristen badhe estu dados berkah tuwin patuladan ingkang sae. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sadinten saged pun wastani dangu lan panjang. Nanging ugi sedinten menika dipun tampi wektu ingkang cepet. Saged pun tampi dangu lan panjang menawi sedinten ngepasi kerapan luwe. Monggo mboten wonten ingkang dipun tedhi lan kedah ngupati langkung rumiyin. Tentu sedinten menika dados dangu lan panjang. Nanging wektu sedinten saged pun tampi cepet menawi sedinten menika wontenipun raos seneng lan ngremenaken. Awit saking menika mumpung tasih kaparingan wektu. Dadosa wektu menika sak jam sedinten lan sak piturutipun. Estu-estu dados wektu ingkang sae lan migunani. Wonten sedherek ingkang kenging sakit lan dipun vonis dokter mboten dangu wektunipun. Wektu kanggenipun ingkang sakit menika pengaji sanget ketimbang bondo lan sanesipun.
Wektu saged kangge piyambakipun nata gesang saya sae. Supados ing tembe dipun timbali saestu sampun cawis. Tondo menawi kita gesang tansah kebak raos syukur. Badhe ketingal saking anggenipun kita migunakaken wektu menika. Tumindak ingkang sae lan leres. Saya sepuh dadosa saya wicaksana. Sabar sareh lembah manah lan manah tansah kebak ing katresnan. Sumangga kita ngagem wektu menika ingkang sae. Satemah gesang kita estu-estu badhe dados berkah kangge brayat lan kangge sederek tunggil iman menapa dene sederek sanes. Amin. Sesarengan kita ndedonga. Duh Rama kawula ingkang adhedhampar wonten kraton swarga suci sarta langgeng. Injih kawula para putra kagungan paduka tansah pinaringan sekawulasan tuwin kamirahan. Saben dinten dhateng wonten ingkang kirang malah saya kaluperan ing sawrining berkah. Wekdal menika kawula ngaturaken gunging panuwun margi berkah sampun kababar sampurna. Kasarasan kegiatan dalah rejeki tansah menuhi gesang kawula. Mugi kawula saged ngecakaken wektu menika kanthi wicaksana kangge atur pangabekti saha lumadi kagem kamulyaning asma paduka. Kawula nyuwun berkah supados kawula sami saged dados pirantining berkah saha kababaring kratoning swarga ing tengahing pagesangan. Satemah ing pundhya kawula tansah wonten kasainan, katresnan, saha katentreman. Temah boten amung kawula ingkang kaberkahan nanging ugi tiyang sanes ingkang celam miwah ingkang tebih tansah kaberkahan. Bangsa lan kutha ing pundi kawula nggeni tansah paduka berkah, murih tentrem rahayu ugi wonten ing bangsa lan kutha kawula sami. Awit kawula pitados karajaning kutha lan bangsa menika ugi karajaning kawula sami. Sederek ingkang nandhang sisa lan sakit paringana kiat lan saras. Temah gesangipun tansah pinanggih tentrem rahayu. Ingkang sepuh, ingkang pinanggih ringkih, mugi tansah paduka paringi kuat lan semangat. Temah yuswa saha sepuh tetep migunani kangge brayatipun, kangge patunggilan menapa dene kangge tiyang kathah. Boten wonten raos ajri lan kuwatir ing gesang kawula. Awit paduka ingkang tansah nyarengi lampah kawula sami. Dosa kawula nyuwun paduka apunteni. Wonten ing asma paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng aya jejibaan ing dinten menika.